kan bakatmu ya. Lho. Ana permintaan menyusul lumantar WhatsApp ya. Kok Imran aku salah gak sabar Imran lho, engko sik. Engko nyura engko. Ya, Mas Victor ini ya bawanana Mas. Iki duwe swara emas kok. Mas, swara emas. Rene ya. Aku wis diomongi karo Deni HR sing operator sesuk prei WA aku. Arep dijak ning Tijan Kranjingan tenan. Ning ndi Mas? Jak ning ndi? Krokane boy cah nakal kok kowe. Ora oleh ngono Ya Newcastle. Nggih, Mas Akbar. Nggih. Wonten dawuh. Bawa napa niki? Ora trimo tak arani nakal ora trimo to. Ketoke sentimen karo aku, Mas. Yo tak setrum cangkemku lho. Lha apa men sak senti? Sentimen. Oh, sentimen. Sak senti. Gak seneng aku. Nggih, Oh, diang kuning ngangdados permintaanipun. Bawane Smarandana. Smarandana, heeh. Iki gandrung sapa iki menake? Mbak Dwi. Ah, iki lho. Tak kene. Gandrung sapa? Deni operator to. Ayo kene wah jan sowe aku ndak. Anu, Deni. Piye? Aku, apa ki Dek? Napa, Mas? Karaokean lagune anu gitu. Apa? Oh, gak Ding, aku ora tau. Yo. Alah. Kok konangan lah. Mbake sampeni meneng-meneng karaoke to. Mbok ngejak aku lho. Malah ketrucut kok. Natian. Ya. Mbak Dwi. Dalem saya. Aduh, wajar. Anu pun garing. Sampun. Sampun. Pertanyaanmu. Gak maksudnya kan iki mau lak barudan to. Betul. Aja tekan. Pemeane, Mas. Heeh. Natian. Iya. Nadyan wujud temong paksi. Dijak mlaku rono dihidupkan suasana bangunnya. Sayang. Aduh. Ya. Walah. Aku nek ngene kok kudu ae. Kudu mati. Lho. Kudu nembak. Oh, lembang. Aku Ya sing jelas to. Aku kan ndak ro. rong tutuk bareng Ya. mati. Aku ora mungkin mati. Penyebabnya KTP ku seumur hidup. bayar. Sopaner. Der. Ya terus. Ngapa udah pasti sifat yo. Agawe. Agawe talining pronto. Alus manis marak ati. Kuat ora? Kuat. Anu jejakan, Mbak. Alah, kene apa enak, Mbak. Piye rasane? Wajan wah. Ngene iki ya bojone apa ya iso. Kok iso malah ayan to, Tor? Kok ayan Kowe to, Mas? ngomong
Piye rasane? Malah ayan lho. Aku iki menikmati saking segere. Malah dosa Apane? kok. Gak anu. Ya. Alus manis merak ati. Wes suwe. Masa suwe? Ya sak butuhe. Iya. Wes suwe nggon kula lono goleki si podang jenar malah kaya nganu munyuk to malahan gandenge mbok sing mesra lho. Aku ki mengi wis sempet nir-nir lho, Tor. Ngopo, Mas? Aku sempet nir-nir. Nir-nir piye? Udan ta, Cung? Heeh. Aku ki iso nuturne lakon apa ora. Iso ora ya, Mas. Lho balunganku kudanan. Balungan lakone iki lho. Walah, tanpa kuri Aku emosi penonton tak kon maca ngene iki lho. Oh, ceritane koyo ngene iki lho. Kresna Janaka Bima membahas tentang hilangnya Petro. Baladewa datang menceritakan cerita dari awal. Wis tak kon maca ae, kon nek pegel. Tapi wis terang. Wis terang alhamdulillah ngangsar. Ya. Golek isi podang jenar. Ipo. Ayo, Mbak. Ndang sampean wae. Aku, Mas. tak entekne ya, Mbak. Entekno, Mas. Iya. Aku. Bawane maksude. Oh, Tak iso. krungu omongan kuwi ta. Entekno Mas. Entekno, Mas. Jan tak entekne kok ora entek ya dienggo sesuk ngono. Diinget neh. Inget neh kok jangan. Jangan Ya. Ipo. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Seger tenan. Ayo esuk sore ngono. Esuk awan sore bengi. Alah iki malah ngapal ki dino. Buka celuk BC Mbak Dwi. nggih. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitur nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen ngati liya kang
Tor jangan duduk dulu. Iki iki ndi iki. Mas, nggih. Panah lairane Imron lho. Imron dekna dampi ngono. Imron, ayo Imron, tunjuke. Ayo iki permintaane Pak Desipan lho. Aja kualat bantah Pron kowe. Dadi akik kowe. Nek ana bisa dadi spot Sepati yo. Ayo Imron yo. Ayo Dek. Ayo. Kok ngene ya sepati apik lho Mas. Apik. Sepati iso ngene. Wilujeng dalu, wilujeng enjing Mas Imron. Nggih, Enjing. Wah, nggih jeng wah jan. Take semangat men. Omahmu talon ndi, Pron? Omah Ler. Omahmu talon endi? Ler. Nah, talon ler. Dusune apa? Dusune. Kowe tenan dusune to, taloni. Ya biasa lho. Model kayak nantang ngono. Model kayak nantang lho. Ora, Mas. Mas. Terus penonton kok di spot iki barang nyapa jene? Wowe penonton, oke Mas Heru gak jaluk ya. Arepe nyanyi apa? Arep nyanyi Sing apa? kira-kira mantep. Napa nggih? Apa? Mamanek. Manek to. Iso nyanyi iki biasane roh anune Pron. Pengarange Pron. Sapa Pron? Sapa pengarangnya? Pengarange Memanek iki sapa Pron? Kowe kleru nyawamu ilang nang ngene. Yo ndak ah, Ora. jem-jem. Ora oleh. Sapa ayo? Ayo. Sukon. Oh, Sapa? Bes Sukron. Kok iso Basun Gondrong. Lah. Tanggane ya. Gitar kidul bener. Ayo. Pelap. Tanggane lho. Monggo. Langsung ya. Hiburan kanca-kanca Pron. Hiburan. Kudu karo joget. Wong nembang kuwi ya ta? Heeh. Wong nembang ki harus diimbangi dengan Joget. Joget. Beksa. mergo ki menikmati dan menghayati liriknya. Betul Mas. Menghayati. Langsung ke, heeh. Anu ditayupne ya Mas. Enak ketoke. Tayup terwetek. Ya. Yuk. Sik. Oh. Wah, iki lho. Iki lho gawane kendang iki lho Mas Jan. Gawane ngeri. Wah, khusus Imran dibukake kendang dhewe. Musore mau kertok. Aja kalah karo Yu Darsih lho. Kertok ngono kae. Aja kalah karo artis limbukan mau. Artis cilik. Kuncilan yo. Sing mau to? Ya. Ya. Sik. Njur kita ta. Wah. Dudu tong, dudu black ngono kuwi. Biasane sepelane ngono. Oh, ora trimo. Ayo Tar. Dadeke yo. Ayo Tar. Ayo Mron. Nah, buka apa ki? Buka anu sembarang. Buka kendange. Yo. Yo. Joget. Apa dana Tar? Ben nerone.
tetes sing tresno kang satu dadi tetangga ati bukan rasa amben prasetya tandha ateping tresna lilanana nagering sliramu tansah yen tanggamu ayu lo bakatmu yo lo Guri panggung enek sing ngekeki 100 ngene buat Mas Imron gandeng we nyanyi sing ditabih kanca-kanca jumlahnya kurang lebih 20 ya didum nyeketan lah Bengko kena potong pajak ya matur nuwun iya matur nuwun iki go bom to nggih Mas Akbar iki suasanane kenduk jane nek ditibak langgam iki tapi ya ora apa-apa penjaluke